Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan Mbak Eka di channel Mas Corona. Halo pemirsa, ini mendung, tidak tahu matahari ini muncul dari pagi pemirsa. Ini gimana tak kasih air ya, magic pompo pagi gak beres, diservis dulu. Dan ini saya mau menanak nasi alias meroncong pemirsa, versi ya pemirsa ini, versi zaman mbah-mbah biyen kan sebelum ada biyen itu sebelumnya ya magic jar itu cuma anget notok terus udah di magicom. Ya memang jenenge elektronik rusak itu pasti dadaan ya pemirsa, nggak mungkin aku tak rusak sebulan lagi kan, nggak mungkin. Jadi memang jenenge persiapan uangnya belum ada untuk beli langsung seharga segitu. Aku sing apik pemirsa, aku wis suwi kok pemirsa. Sebelum aku pindah rene aku wis tuku. Jadi termasuk awet, tombol cooking, tombol untuk menanak nasi ini untuk menjadi beras itu tuh tidak bisa. Ibaratnya lho apa ngene spere kan iki jegleng kanas. Sebelum iki aku takon sik karo iki lho nang merah iki lho pemirsa Pak Jupon. Nah iki aku kan konsultasi sik, wediku ngene wis tak gawa ndelalah wis ra kenek. Wis tak gondol rene abot kan takok sik. Bukan masalah terus soal duit ora pemirsa aku. Maksudnya ngene lho, aku takok konsultasi ki keluarane ngene lho Pak, sakit napa mboten iki? Ya coba didelok sik Mbak. Insyaallah. Kira pinten Pak? Sekon delok sik dadi takjub. Oh nek sekirane ana kemungkinan untuk sementara waktu tak karo aku tak nyeleni. Tapi elektronik rusak iki wis dadaan pemirsa, gak iso mbok ngenteni ra iso. Nek kena diservis dadi sak ana wektu untuk nyalangi tuku. Soalnya ya maklum ya pemirsa ya sumbuan ya. Ya ora sumbuan tok, ada bayar token, BPJS ya. Terus ibaratnya bayar liyane. Kan yo duit dibagi pemirsa. Saya sama seperti ibu-ibu pada umumnya, cuma yo sisi lainnya aku duwe gawean ngoten sing ibaratnya semua orang tahu. Sama aja sing nyukupi YouTube suami guys. YouTube cara mau elek dhewe iki merintis pemirsa. Nek rezeki yo alhamdulillah, nek ora rezeki yo belajar lagi. Jadi tak dhisik pemirsa. Jadi yo anak-anak iki seneng iki nganu pemirsa apa? Sego sing anget wis pineh diservis dulu ya wis kita cuci sik. Iki engko yo iki di nganu kene dhisik. Engko nek wis iki setengah mateng dientepno nang kene. Bahasane orang Blora itu meroncong, menanak nasi lewat panci dan dandang. Kita cuci ini dulu pemirsa yo. Tak cuci di luar guys. Kerane di luar, masak tak kon masak tak kon benakno apa kon wong yo. Mbah urung ngekeki putusan yo wis sabar. Boh, musim kemarau kok yo udan ae. Bingung aku dhewe, bingung lho pemirsa. Woi, isi ulangi entek. Kaya itu kuwi kudu pemirsa aku. Wangi. Tripod iki. Kita nang kono guys. Ya pemirsa yo. Anu. Wis ulangi entek aku kudu neh. Jokole urung tak WA.
banyu gue nyuci tok pemirsa. Terus kita jegelekan bahasanya apa baik kan? Kita untuk mau pemirsa. Yes. Jadi nganggo pandan ini iki pemirsa. Wis kita kembali ke zaman bae. Wis gosek pemirsa iki engko diudek neh. Guys ya. Dientekno sik. Kuwi tembok kena cipratan minyak terus jamur dadi ngono. Mbah. Aku bingung pemirsa kuwi lah yo wis gapuk ngene iki wis gapuk aya tuku neh butane bareng-bareng. Yo sabar. Wis mengko tak lanjut lagi pemirsa. Soalnya masih lama. Ya. Ya pemirsa, aku nek ngeroncong memang seperti ini. Ya mungkin nek pemirsa ada yang berbeda, ya maaf. Tapi hasilnya ya alhamdulillah selama aku bancaan kan aku nek bancaan mesti aku ngeroncong pemirsa. Nek bancaan iki aku mesti ngeroncong, berhasil tuh aja. Aku nek bancaan iki mesti aku ngeroncong pemirsa. Jadi nek bancaan kaya 17-an manganan rejepan kuwi nek aku nek masak dhewe aku selalu mesti ngeroncong. Ya alhamdulillah segone mateng kabeh. Nek kanggo bancaan iki pantes ngeroncong guys. Beras berapa pemirsa? Beras di sini 14.000 sekilo. Di tempatnya pemirsa berapa? Ayo. Oke pemirsa. Lali rada tak. Nah, iki dientekno dandange, guys. Tuku yo wah. Tuku sego nek dienggo mangan. Nek sego tuku ki aduh gak cocok nek kanggo aku. Nek jane saya iso tuku. Lah sego mentok ndak tanduk nek tuku sego iki piro pemirsa. Ora nyukupi. Mulai tak tahu. Pomon coba. Nah. Ini ki setengah mateng guys, sempat dintek. Apa nek anak-anak ini spiral ya ngono. Gue ngenteni tangan gue pengen malik sih misalnya pada dientekno yo guys ya. Ya wis ngono iku pemirsa. Saya wis malik. Aku apa jenenge elek zaman biyen. Sebenarnya menanak nasi ki wis yo ora panjangan, cuma kan saya kira apa punya magicom kan bisa. Awalnya jangan adem ini. Kontennya sekali-kali menanak nasi yo bisa penuh ramen masak sayur aja. Menanak nasi baikkan. Nek dandang iki kapasitasnya 1 kilo pemirsa. Pengen gula segede neh. Yo nang ngarepe kuwi servis elektronik Pak Jupon ki ana peralatan rumah tangga. Aku nek tuku nang kono. Jadi yo cuma kadang kontra ya mbak sekalian ganggu mae terus tuku. Jadi saya ini direndam dulu guys ya. Yes. Matangnya ya checking kok. Insting nih ini kira iso waktu nih kapan. Wah ya matang-matang. Kita tutup dulu misal. Yes. Tuing. Engko nek mateng lagi dipindah nang apa wakul. Udah mateng. Kita skip. Alhamdulillah mateng yo. Iki sebelumnya mohon maaf ya kalau mungkin cara saya untuk menanak nasi seperti ini ada mungkin yang berbeda dari pemirsa. Tapi yo iki aku duwe mbah-mbahku wong tuaku yang ini. Di versi saya itu yang mateng. Kita taruh di sini.
aku suwi pemirsa puluhan tahun. Cara maksudnya iki dalam arti menanak nasi nggo sehari-hari lho yo. Nek untuk bancak memang teriak aku ya ada. Guys, mateng guys. Pemirsa. Hari ini menanak nasinya manual karena Magicom nyaman apa ibaratnya rusak lagi di servis. Kok ada tulik kalau taruh di sini wes wong loro ae kok. Tapi kita aki ya pemirsa yo. Padahal itu cuma 2 gelas loh. Jadi lagi nek di kalau kita aki mekar mungkin jenis berasnya kali ya. Emang buturannya rada ana sing ajur, tapi kok di tidak gawe tawanek rada suwe pemirsa. Soalnya kan yang dikonsumsi dhewe. Es. Oh. Terus sing teles nek anu. Wes jadi terus mateng. Ayo kok dikei nyambel apa piye ra masalah. Wes sudah selesai. Tara. Coba ya apa-apa guys. Bismillahirrahmanirrahim. Amit ya. Kalau sampai kenapa masalah. Mateng. Ndak butiran segon anu berasnya rada memang gak utuh-utuh pemirsa. Itu nang pasar. Wes sudah jadi ya wis ngene iki. Anu pemirsa menanak nasine manual. Ya dadine kapan ya urung ngerti, guys. Soalnya kan itu harus juga aku tok pemirsa. Terus seperti ini pemirsa penampakannya. Menanak nasi manual, guys. Wes nggo wong loro sedina wis. Yo, iki konten hari ini menanak nasi manual lewat dandang pemirsa. Sambil nunggu Magicome terus yo aku mbek karo nyalengi tuku anyar. Soalnya maklum namanya elektronik iku gak bisa selamane mbok kon puluhan tahun awet iku kan gak mungkin jenenge barang awak iki yo awake kadang iso lara apa meneh kok sejenis barang elektronik buatan manusia iso rusak, iso mungkin minta diservis, wong ayo njaluk diservis ya pemirsa. Ya wis ngono kuwi ya pemirsa, memang tadi menanak nasi manual lewat dandang, bahasane wong Buru ki ngroncong guys. Mun aku ora nanak nasi kok mangan opo iki. Terima kasih nonton kontenku. Pokoknya tetap semangat untuk hari ini. Ya kuwi memang iki cara versi saya. Menanak nasi mana itu versinya banyak pemirsa. Ini itu versi saya yo. Jadi nasi seperti ini. Terima kasih. Mohon maaf jika suara ayamnya bikin berisik ya pemirsa. Hidup di saya seperti ini. Ayam tetangga, ayamnya sendiri. Nah ayamnya musim-musim apa ibaratnya musim rabi. Itu bisa terus mantau ini tuh ojo lali Mas Gopom. Jika ada tutur kata aku ya tidak pengen mohon maaf. Jika mungkin keinginan pemirsa dan konten saya pemirsa pengen as dan kontennya kok dadine Z ya saya mohon maaf. Seperti satu ya saya memberikan ibaratnya ya memberikan apa nih hiburan ya kegiatan sehari-hari saya sebagai ibu rumah tangga hidup di desa ya seperti ini. Terus semangat. Ojo lali, like, comment, subscribe, Mas Gopom, masa tetap berkolah, ojo lali, tetap semangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah pemirsa. Ini mau saya rendam dulu, kalau gak direndam nggak bisa bersih nek dicuci. Ya dadah pemirsa. Lanjut kerjaan yang lain.